like, comment, and subscribe channel Titik Tua. Channel Titik Tua. Channel Titik Tua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Titik Tua guys. Jadi menyambung video yang tadi yang kemarin untuk si Lodaya. Kali ini aku akan bikin konten sama Mbak Junarso sama Mas Rame. Pokoknya aku ada di basecampnya Mojopahit Monggolojati sama si Mas Panjul juga nanti. Kali ini aku akan mediumisasi Mbak ya. Jadi yang ada di dalam si Lodaya ini akan dimasukin ke mediator. Nanti mediatornya Mas Panjul ya. Namanya siapa dulu Mas Panjul? Mas Anang. Anang, lah kok nyebutnya Panjul Panjul? lah. Udah di Mojopahit disering. Oh, jadi sering disebut Panjul ya. Panjul. Nanti kita akan tanya-tanya sama Mas Panjul. Sekarang kita tanya-tanya sama Mbak Junarso. Jadi ini si Lodaya ya Mbak ya? Nanti kita akan coba gimana Mbak? Masuk ke dalam. Nah, coba apa itu? Kita coba untuk tarik energi si Lodaya ini masuk ke salah satu mediator kita. Oke, jadi nanti kita akan Apa itu? Kadang kan apa itu kita itu percaya atau enggak gitu. Maksudnya apa itu bahwa ada energi sesuatu yang lain gitu ya. Gitu. Terus kita pakai apa nanti Mbak Media? Ada dupa juga ya? Kita pakai dupa ini hanya untuk memancing. Oke, jadi memancing dan wangian. Oke, jadi gunanya dupa itu kayak gitu ya? Ya, begitu. Jadi jangan salah tafsir kalau dupa terus apa itu undang jin, atau makanannya. Biasanya nih dupa dinyalakan itu undang ngomong ya, wambune opo ngadu maring ya. Oke, kayak gitu bisa langsung dimulai. Oke, kita akan mulai guys. Mulai coba. Yuk. Oke guys, kita akan mulai sesi mediumisasi sama kita tanya-tanya dulu ya sama Mas Panjul ya. Mas Panjul. Halo Mas Panjul. Mas Anang ya, Mas Anang namanya ya. Mas Anang ya Mas ya. Kenalan dulu Mas Anang, rumahnya mana Mas Anang? Parebon. Parebon ya. Udah lama gabung ke keluarga besar Mojopahit Monggolojati? Lumayan lama. Lumayan lama ya. Oke, tapi udah sering main ya Mas ya? Belum sih. Belum. Oke. Udah siap Mas Panjul? Bismillah. Bismillah. Oke. Mungkin monggo Mbak Junarso. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Asyhadu an la ilaha illallah. Biar kuat. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lalu Bunda. Assalamualaikum. Sakit mata dereng enggak? Raiso. Ya. Raiso connect. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, jadi ini udah dikoneksi guys. Dibuka untuk yang ke mulut. Nah, udah bisa dianya connect sekarang. Lalu Oke guys, jadi ini Mas Panjul udah buat kalian yang percaya ya. Ini ya Mbak ya, yang percaya. Jadi ini energi yang ada di Lodaya ini si putih ini udah masuk panas ke
ini udah masuk ke badannya Mas Panjur. Mungkin mbahnya yang tanya-tanya atau Mas yang lain mau Ada tanya? yang pengen tanya? Hmm. Membantu. Mungkin aku aja yang tanya ya Mbak ya, biar oke. Assalamualaikum Mbak. Oke, asmane sinten Mbak? Mboten enten asmane napa pripun Mbak? Belum ada Mbak. Dereng enten. Sampun. Sampun, asmane sinten Mbak? Enggak tahu, malu ya. Malu disebutin ya, enggak mau ya Mbak ya. Mungkin perkenalan nih Mbah, kula Didi Mbah. Nek jenengan ketemu kula ten pundi ngoten disapa-sapa nggih Mbah. Jadi mungkin ini gini Mbah. Ngeten Mbah. Basa Indonesia saged Mbah. Ngertos? Mboten nggih. Kula basa Jawa nggih Mbah, tapi Jawane kula mboten alus, mboten napa-napa nggih Mbah. Kula nggih ten mriki kula nggih mboten enten maksud napa-napa Mbah, cuma badhe mbuktekke nek jenengan niku enten ngoten nggih Mbah. Jadi mungkin masyarakat napa warga ten Jawa niki kan identik kan kalih mistis ngeten nggih Mbah, kabudayan nggih Mbah. Umure pinten tahun Mbah? Usia nih, wis suwe. Kok saged mampir ten mriki niku pripun ceritane Mbah? Sing mlaku-mlaku. Oh, sing mlaku-mlaku. Lah asline jenengan saking pundi, Mbah? Adong. Adong nggih. Enten kerabate ten mriku napa jenengan mlaku-mlaku ngeten apa pripun enten maksud liyane ngoten? Mboten. Mboten. Jadi mung mlaku-mlaku ngoten nggih, Mbah nggih. Terus mampir ten mriki pripun enten sing narik napa enten pripun ngoten? Enten istimewane ngoten? Wonten. Wonten nggih. Terus jenengan pripun? Seneng kan? Seneng kalih sintene? Kalih niki si putih niki. Nggih. Oh nggih. Adan Mbah, pripun? Dilanjut apa mangke ngentosi adan riyen? Mangke. Mangke. Ngentosi adan riyen nggih. Dan kuat ora iki Panjul? Kuat. Tak petani sik ya adan ya. Adan guys, mungkin kita untuk videonya skip dulu. Mbak E juga minta nunggu azan dulu. Oke guys, jadi ini kita sambung lagi videonya karena tadi udah kita ada adzan asyar ya. Oke Mbak. Mbak, assalamualaikum Mbak. Dilanjut malah ya Mbak. Nggih. Jenengan nek sakniki niki ten donya niki enten corona ngeten jenengan ngertos Mbak? Ngertos. Lah niku pripun Mbak? Komentare jenengan. Ngendikane jenengan niku nek masalah corona niku pripun Mbak? Lah niki nek enten ngeten kan niki nggih Mojopahit Manggolo Jatim mboten saged tampil mboten saged. Iku sebuah penyakit. Nggih. Terus niku pripun Mbak? Bahaya napa mboten ngoten Mbak? Sing asli yo ora. Mung loro-loro totok. Terus kok sampai saat ini di mboten angsal rame-rame ngoten. Pemerintah sendiri. Nggih. Sampai kapan Mbah ngeten iki Mbah? Ngertos Mbah jenengan Mbah? Mboten. Ngerti nggih. Sama Islam kok kudu ya? Islam. Islam. Nggih saged biasa salat ngoten sami mawon. Nggih. Yo kadang. Kadang. Ngaji ngoten Mbah? Nggih ngaji. Nah Islam saged syahadat tapi Mbah saged Mbah. Sithik-sithik. Nggih. Nggih enten ngajine ngoten Mbah? Yo kadang. Kadang nggih. Tapi rame Mbah nek ten mriki sing Islam kathah Mbah. Nang ndi? Ten mriki Rame. rame. Rencangan jenengan kathah sing Islam ngoten Mbah? Nggih. Kadang. Kathah. Nggih enten ngajine ngoten tiap dinten apa ngoten? Wonten. Wonten. Nggih rame niku. Rame. Nggih, Mbah. Mbah mungkin enten sing disampaike kagem lari-lari niki pesen-pesen, Mbah. Mboten enten, Mbah. Nggih sekedhik-sekedhik ngoten kangge pelajaran rencang-rencang ngeten.
Mboten. Boten. Hmm. Tapi nyaman jenengan ten mriki, Mbah. Ten niki. Nek pas niki main niku rasane pripun, Mbah? Seneng. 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 Rame kata rencange ngoten nggih, Mbah nggih. Kayak kanca-kanca teko. Nggih seneng. Iki piro sing ning kene ono piro siji kok sampean totok apa ono liyane, Pak? Ono tukak mano. Heeh. Tapi jenengan angsal. Ora, kadung seneng. Kadang seneng. Coba iki anu, Mbak. Iki kan ning kene mesti ora siji totok, Pak. Iki salah siji ne men mlebu malah wis mlebu, guys. Jadi yang satunya malah masuk juga. Itu ke badannya Mas Pesek. Lah niku rencane jenengan ten mriki, Mbah? Nggih. Kumpul ten mriki. Janji. Nggih. Iki Mbak metu sik ya. Nggih, Mbah. Gentosan nggih misake nggih. Tiang niki nggih. Suwun nggih, Mbah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Oke, jadi itu medis. Ini Mbak. mau ya gitu. Mau. Bangun. Gini, Mbak. Gini, Mbak. Ini lu anteng sih. Ayo. Tunggu. Layak. Lah kumpul. Niki sinten namine? Matur ya, betul. Bisa ngomong ora? Ora iso. Ngene ngomong. Siapa jenenge, Pak? Duwe jeneng ora? Duwe jeneng ora iki? Ora iso ngomong. Jangan nang ngene, Hewan. Jenenge sapa iki? Nanti badhe iki jajal. Sing mau niku rencane jenengan, Mbah, ten mriki. Nggih. Oh. Dhisik sinten, Mbah? Woi. Iki macam piye berarti? Macane iki wae ya. Nyaman, Macam Mbah. piye iki? Nggih. Kerasan ten mriki, Mbah. Kerasan. Ning ndi, Pak? Ning kandang kono. Lah kok pindah ten mriki? Oh, pesen sih ya. Gawe ke tempat yo. Lah sing ten mriko sinten sakniki sing nempati? Anak. Apa, Pak? Oh, murite. Sakniki sing ning kono murite nggih, Mbah. Asale sange pundi jenengan, Mbah? Pundi? Jawa Timur. Wetan desa kene. Pundi, Mbah? Wetan desa ndi, Pak? Niku lho, Bang. Apa, Bang? Endi? Oh, Mbak santri. Coba Musuhe. murite. Umure pinten, Mbah, jenengan, Mbah? Piro? Siapa ya? 3 tahun. Umure piro umure? Aduh. Tapi ten mriki kerasan, Mbah. Kerasan. Kata rencange ten mriki, Mbah. Wis mau kae? Lah sing mau niku rencange napa murite, Mbah?
Muridnya. Berarti muridnya sampean akeh muni berarti. Wes dadi kepala iki. Guru iki. Iki apa kowe akeh penyakit iki direwangi donga. Berarti nek sampean muridnya Mbah Yai santri berarti sampean Islam berarti ya. Tugasnya sampean apa ning ngono? Aku tugas ngawal. Oh, ngawal to. Aku diperintahke kan ngawal kowe. Ngawal aku. Mbah Yai piye Mbah Yai? Mbah Yai pesen piye? Pesen apa-apa. Tasih kuat tapi niki putrane niki tasih kuat, Mbah. Aku ngikut kecaki terus. Tahu rene. Tak tahu deh. Suwi ora tau rene ra. Saiki berarti Lah temu ora Kang. kangen rene. Ya. Aku cukup kayak tombakku. Tombak. Endi tombake, Mbah? Ya, sik. Lah. Lah kok manggone ning tombak? Apa? Mengundang koncone. Manggone kanca. Mlebu meneh, Jun. Ndi, wis do teko Mbah koncone, Mbah? Hah? Ganti meneh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ganti meneh. Ini sinten? Nah, gelem Mbah. Ini sinten? Ya. Assalamualaikum. Ini sinten? Kotane pundi? Sing kene. Sing tombak iki. Namine sinten namine? Anu jeneng. Pon dangu ning tombak, Mbah. Terasa ning tombak. Bagus. Ya guys, jadi kameranya biasa. Nggih, Mbah, pesenin apa, Mbah? Nggih. Ya. Iki ono gendirone ono nangone iki. Iki gawe simbol. Nah, ini undang sampean priye? Nyaut nih. Hah? Hah? Belum dijenengi, Mbah. Kasih meh diparingi asma. Kiai Sigar Bumi ya, Pak. Gelem? Berarti. Abot nih. Oh, pangeran Pipe. Yang ke TikTok deh. Lah sapa jenenge? Bagus liwangi. Kok golek dhewe. Tak golek dhewe jenenge, apa jenenge dhewe apa panjenengke aku? Kadang kan santan. Sing tak golek jeneng. Muara rencana. Entar. Nyai Romo aku
Tomo itu. Abioso ya, Mbak. Abioso. Kontak sih, ora kontak sih mesti namanya iki. Tapi ora. Langsung di Tomo. Ganti. Bale. Gantian akeh sing antri kok. Oh, ya sing tak oke sih. Kuat rak tapi iku, Mbah. Pesek. Lebu meneh macane. Ganti. Apa meneh iki? Asurono, lain lah. Ini bae. Pengawale sapa, Mbah? Iki sing sekondi iki. Ndi meneh. Mbah. Yang jero kabeh kok kabeh kok dikake jero kabeh kok. Gini. Mati iki. Wedi karo sing putih. Tutupi ya. Tutupi wes. Wes. Wes kene. Wes kene. Wes. Kene. Rek nyapa kan? Apa? Tiga ketemu malah. Mati apa? Bener macet kok nyangka ketemu. Halo guys. Ini yang ketiga ini takut sama Si Lodaya. Lodaya ini guys. Jadi ini yang masuk ke dalamnya ini pengawal ya, Mbak. Pengawal. Pengawal ini takut sama si ini Lodaya. Dia ini mintanya ditutupi ya. Saking pundi, Mbak? Pengawale iki. Lah pengawalnya wedi ya iki. Aku masih aja. Oh, ajar. Pak Dajar, Pak Jejer, Pak Diajar. Pak Dajar. Walah. Lah jenengan kok mlebet mriki kepengin. Oh, wis kok kono. Pada wangan kae. Lah berarti wedok. Lanang wedok. Lanang. Bojone. Oh, bojo. Pacare po. Sinten bojone, Mbah? Jenenge, Mbah? Hah? Dewi Kamkan. Dewi Kamkan. Lah nek sampean jenenge sapa? Oh, wis. Ya aku ora gelem badheke isan. Kayak media kayak war. Dewi Kamkan. Wis duwe putra, Mbah? Cilik kok gede pisan? Cilik. Oh, sik bayi ya. Sinten asmane, Mbah? Putrane cewek apa cowok, Mbah? Wedok apa lanang? Mbah. Sopo? Apa? Sinten, Mbah? Oh, nggih, Bang. Monggo, Mbah. Matur suwun nggih, Mbah. Waalaikumsalam. Wis, Mbah, wis suwi kok. Wis sak kira pesek iki. Ganti meneh. Wah, iki ya. Cepet nek iki. Nang. Dewi Kamkan. Iya. Bojone mlebu saiki ya. Yo kemayung nih. Ya. Mau kemayung nih. Ayo ora. Lah anake ning ndi anake? Mbok, anake ning kono dolan. Lah bojone bar metu kae bojone. Oh. Ndi? Kuwi ning kono bojone. Oh. Oleh mlebu rene oleh. Mbak, Anake rak nangis, Mbah. Rak nangis.
Wah, wis bar disusoni. Rambutnya dawa apa ngene sampean, Bang? Mau sapa iki jenenge? Dewi kamu kan. Oh, wis ngarang nek iki sampean. Dewi sapa? Sapa? Sapa jenenge Jajal? Jajal mesti ana duwe jeneng. Ning kene mesti ana jenenge kabeh. Oh, Hmm? oh, ora pengen ngerti. Iya, Mbak. Bocah-bocah iki men aja ngerti. Heeh. Mbak. Aduh. Duh, rambutnya dawa meni kuwi kok. Karena aku ngerti gila. Iki bocah-bocah pengen ngerti jenengan, pengen silaturahmi. Siapa? Siapa, Mbak? Pengen. Endi kaya? Sampean Ah kok sik bangga. Lho. orang rokok wedok. Wedok rokok men. Rokok mboten, Mbak? Dukone, Mbak. Dupo. Yai. Apa? Makme apa? Kembang. Ngolah kembang. Angel kembange. Ora kudu kembang iki. Kembali rumah. Engko sik panas, ra kuat kuwi. Ya priye urung. Oh, ra kuat. Panas. Ana pesan, Pra? Ono pesen sik, Pra. Ora. Ganti meneh ya. Jadi Ora, wis. Wes ah. Tutup. Saiki Oke, mungkin jadi itu tadi sesi. Setan makan ya. Wes, aman. Ada apa enggak? Piye? Lara. Lara. Oh, juga Lebar. kembang. Oke, jadi itu tadi kita apa? Sesi mediumisasi, Mbak. Jadi banyak yang pengen masuk sini. Tapi karena kasihan si Mas Pesek ya. Jadi si Mas Pesek ini tadi lagi di luar, ujuk-ujuk kok. Mas Pesek, mungkin kita rasanya gimana, Mas Pesek? Rasanya tadi kok enggak di badan juga enak. Tiba-tiba kok menyerang dia. Masuk ya. Masuk. Sampean dikangeni ning kene Suwirak Rene iki piye? Lah sibuk kerja terus. Oh, sibuk kerja ya. Mau dikangeni karo Mbak ke kontene. Jatah sarung. Oke guys, jadi itu tadi kita mediumisasi Mbak ya, sama si Mas Pesek sama si Mas Panjul juga. Halo Mas Panjul. Oke, mungkin ada yang ingin disampaikan bahwa mungkin ada pesan-pesan kita semua tentang video ini ya, mediumisasi. Ini hanya untuk sebuah Pengetahuan lah, pengetahuan bahwa ada makhluk lain selain manusia yang menghuni ataupun hidup berdampingan. dengan kita itu memang ada, dan kita wajib iman juga itu, karena hal gaib itu sebagian dari iman. Mempercayai gaib ya. Itu sebuah keimanan juga. Tapi yang penting fondasi kita, keyakinan kita ini meminta kepada Allah. Kita sebetulnya namanya itu lebih kuat dan derajat kita lebih tinggi di atas Mereka ya. mereka. Makanya Allah itu biarkan kita sesuai dengan ibadah kita, mereka juga ibadahnya mereka. Karena Allah itu minal jinni wal insi la ya'budun, sesungguhnya jin dan manusia diwajibkan beribadah pada Allah. Jadi kan semuanya mempunyai tanggung jawab atau kewajiban yang sama untuk beribadah. Tergantung sampai ke keimanan kita, tergantung fondasi sampai itu berserah kita kepada yang kuasa. Yang penting itulah. Nggak usah terlalu sampai itu ini harus sampai itu kok ini harus Nggak menyangkut pautkan ya Mbak ya. Oke guys, mungkin itu untuk
video kali ini ya Mbak ya. Mungkin ada pesan-pesan juga, ada semoga bermanfaat untuk kalian semua. Oke, bisa menambah keimanan kepada Gusti Allah bahwa ciptaan Gusti Allah itu nggak hanya manusia. Oke. Ada lagi Mbak? Oke guys, mungkin untuk video kali ini cukup sampai di sini ya. Semoga kalian bisa ambil faedahnya, bisa bermanfaat buat kalian semua. Dan terima kasih untuk semuanya, terima kasih untuk Mbak Junarso. Kali ini kita kontennya yang berbau-bau mistis. Oke, terima kasih untuk semuanya, terima kasih untuk keluarga besar Mojopahit Manggolo Jati. Pokoknya keren, terima kasih ya. Oke, terima kasih untuk semuanya. Dadah, sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Dadah semuanya. Bye. Jangan lupa subscribe channelnya Didi Cuan. Jangan lupa